Iyo Petro Kettle ke? Iyo. Yo. Orang neng sirah. Yo, si jine, gak wes merekosa iki. Loro gak bobote kaya ngene. Wis gak mlayu Bagong ge, mun santai mawon kan yo sing jeneng orang iki gak ora. Pundi to? Lah iki. Oh. Dirangkul kok ora kena. Pun? Iya. Kendel, ora usah obah-obah. Niki 120 km per jam. Iya. RE King. Doro? Opo? Sing apa-apa ini? Lambeku saking banteri nanti keder Petro. Oh nggih dialonke ngundang satrio kok menten yo apa dalonke mele iya alon bae Allah. Kula ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngaluhur nanging lakok permadi kaya kelangan lacak mlebu tengah ing alas Wanamarta. Alase pancen terlalu luas. Dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti lereting. Ora ana wong tuwa tak kepruk bota ora. Ana wong kok rating. Ora garing kowe ngerti ora? Ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kok iki melu ki kon ngematke. Lah wong aku rupane Petro malah opek jambu mete ya, Tru. Ayo ngelak kok ya ning tengah ngalas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku pokoke nang alas ki lemrem kerep Petro. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine. Mengko aku ora memedi ki. Wedi. Ha iya. Wah. Permadi. Punto Dewa ojo aduh-aduh karo aku Permadi Punto Dewa aku ra iso nglawat Kakang Semar wonten dawuh ono swara pripun ono swara cobi kae ngopo tangan. Wah. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Mula garing, wonten dawuh, kowe sing isih rada enom. Kupingmu mbok menawa isih cetha. Lah sampeyan dawuh ya karo tuwekan. Parah ora mundur. Wah. Permati Punto Dewa aku mati ning tengah ngalas swara apa nala garing senso napa nggih paling Ndara Bratasena kang roko nyilih senso kesel terus li negor ngangge senso Petro non rene kupingmu sing rada apik minggat. Minggat. Iya. Rungokno Petro. Hmm?
kekriko Ndoro ora unine piye matut ngomong saya tak golek sing areng guyu sapa iki sing areng guyu ayo cengelmu kowe ora ganggu iki lagi ngrungokke swara patut patut kok kan jambu mete Permadi aku tulungono Undo Dewo aku tulungono mboten nonton niku minggat urung dikon gong urung dikon mesti aku terakhir kok oh iya minggat nek aku wis ora wah Permadi Undo Dewo aku tuh lu ngono oh ngulai Sarmati oh Sarmati iki kurang dawa nonton iku sampe nga jijik apa kena hidupku lho lambe kok dobok-obok kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang betul rungokno rada cedhak kono wah Permadi Undo Dewo aku ora iso ambegan terus dilono kae kok ora bali-bali kok ngapa eh gue kan ngurungake suara kok micak tetengok nengi sorwet silir deh silir silir tidak urung orang urung aku ini main micak gue orang turu kok dipeng-peng ke wah Permadi Permadi aku tulungono Punto Dewo aduh ketiwasan Raden ono po Bagong sik kula balenane ae rame ngentek-entekke wektu enek lho truk kena aku dipunji ngopo dipunji main suarane cetha ya ayo kae sik yo yo oh wah wah botenan kowe gong heeh wis dirungokke dirungokke wah Permadi Permadi kowe ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Kecrucut e lho. Ha gulumu kecilian lha ku megagah iki kaya kurang ngombo. Wis krungu ora kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane to. Sajake matur Ndara Permadi. Ha yo yo. Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung ingkang raka Kakang Mas nggih Kakang Mas sing Kakang Mas aku wae kowe ora usah nembut Kakang Kakang Mas Bratasena Kakang Mas kena ngapa mboten ngerti kok waduh Permadi Bunda Dewa aku tulungono aku ora iso ambegan ngonten iku asmane kumat saja sapa sing kena asman Ndara Bratasena Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat kok ngonekke kena asman nek mboten kena napa-napa mesti katriwandan teng jero ngalas yakin kula mboten pripun-pripun Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng ayo do mangkat ora wah iki nek ora marani Ndara Bratasena iso entek-entekan iki ora alhamdulillah iso gawe senenging dulur-dulurku tak terima-terima ke ora masalah iya iya titik ana aku
Wis suwe aku nginceng ngantil ndase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir-marmir. Loro atiku, aku seneng yo. Bagong nek bojoku memen iki ngindik. Terus-terusan. Asine aku ora trimo gajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Udah kaya ngono ya. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Aku do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, oke ra masalah. Ora tak paeko tuman wae. Tutupi dong jadi buka sih nggak teman campur lo lemah tutupi dong jadi kayak puruwuri lemah mesti dorah bro kapokmu kapan puas rasane ngati wah can wong kira ora nganu ngene iki ora hei hei mudar kowe ayo sumbara kowe hei Bagong kurang ajar iki piye iki. Iki, nggo gutek barang. Weh, lah setan. Aku dunggahke. Aku dunggahke. Eh, sono ora kurang ajar. Iso, iso. Yo, awas, mancat, mancat. Yo. Minggir mar, minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Ayo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan anu ngapusi bapakne? Ha ngopo gak jelas aku? Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Nilun ndara kok. Kowe ngomasne gak jelas aku. Kowe, we. Ayo. Ah, semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti ndara Janaka. Ayo, ayo semar iki sok senengane ngedak gojek. Mambote iki. Kok ta iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po yo. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar kowe to, Kang. Santak apusi nang jugangan kae to. Oh, kae jugangan po. Endi kae kono? Woh, langi sore itu kong nong. Emang sekarang aku seorang susah lagi. Weh, gong. Setan lah. Untung aku dhuwur. Wah, duh, gak tak wisuh. Reng tak anda nih, Reng. Aku tidak pengen tahu. Apa lho, Reng? Gak suruh pengen ngerti. Aku pokoknya orang pengen ngerti. Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuni ran padha kadang
Hong ing Hong Nun sewu sampun kerja teng penggalih Raden kula ingin merpeki dateng jengandika Raden ono sawijining brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan laku ning Permati. Nggih, dipun tepangaken kula menika brahmana saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun Jim namung kula madeg pandita. Wonten ingkang sudi mestani dateng kula kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna ya Citrasena. Inggih. Wigatine apa nyuwun pangapunten menapa panjenengan ingkang nami Raden Permati? Iya, pancen bener mengkono. Wah, oh, nah ingaten boten klentu anggen kula merpeki dateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Kae dong apa to, Kae? Adus. Ayo adus. Wis wis apa? Ndara Permadi nganti ngono. Yesus. Wak cemplungke kali lho. Petro aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yuk mandi yuk. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak gosoki wis. Ayo. Iki edan. Karo wong tuwa nggo dolanan. Mambu lho mer asli aku aja cedak-cedak kowe. Gilani tenan. Sing getepol kaya ngono kok ra gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarik. Irunge do buntet. Aku e mambu bakmi goreng. Liyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permati lan peranganipun para Pandhawa? Iya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih panggen kula mrepeki dhateng Jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning Jim. Pusaka tiga wujudipun watu timpuru, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa to sababipun dene Jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedheng babat Wanamarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wondene dawing wang pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Kendraprasta ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila kula aturi sumusul ingkang raka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak kelenging Wanamarta langkung gampil anggenipun badhe ambabar negari Kendraprasta saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu timpuru, wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadahi kekiatan. Wonten lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning Jim Raden. Yen to pancen kaya mengkono penemban tak tompo. Sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wanamarta supados enggal gampil ngasoraken bangsaning Jim. Yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban. Apa ingkang Gusti mbok ngendikake bakal ndak lakoni? Nggih, kula ingkang badhe ngawat-awati Jengandika Raden saking Dirgantara Raden.
Oh. Petro nun Melayu ingkang banter. Kakang Mas Puntadewa ingkang mapan oning pepungkuran gendongan tindak merini klebu adiku pinten tangsen gendongan tindak merini Petro saniki iya sebabe ono wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas ongge ngislaken dawuh yun pamit dinten sak mangke bidal iya Petro ponokawan rikat ngawan gitu loh iya ponokawan ngislaken dawuh Doro Puntadewa sewu pat diagung mangsami. Iya ya Petro ana apa? Ngaten lho Petro. Sawang semono Doro Puntadewa menika dipun dawuh dening Doro Permadi ing nalika semanten pinanggih kalian Jim namanipun Anggara Parno. Iya saban. Lah mlayu ngaten kira. Tumunten dinten samangke Doro Puntadewa menika dipun dawuh supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wanaparta. Lan kula dipun utus Doro Puntadewa supados anggendong Doro Permadi. Tro, kuwale. Ora sak kesusu. Diutus Ndara Permadi nggendong Ndara Puntadewa. Ralat. Kula dipun utus Ndara Permadi nggendong Ndara Puntadewa. Aku arep tok gendong. Nggih. Lah adiku loro menika dados kewajibanipun Bagong. Eh. Kowe. Aku ki mengetutke. Kowe abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara nggendong Ndara pinten tansen ora gelem ki. Potong bayarmu ye. Ya ora ngono. Tindake. Ora kuat loro. Boko siji. Lek bolak-balik. Wis pokoke Ndara menut arep tak gendong, kowe nggendong Ndara pinten tansen. Ora tekan kono, gecek sirahmu. Monggo. Iya Petruk Permadi menyang ngendi? Teng rika. Pundi to? Lah iki. Oh. Dirangkul kok ora kena. Pun? Iya. Kendel, ora usah obah-obah. Niki 120 km/jam. Iya. RE King. Iya, Petro Kendel nggih. Iya. Yo. Ora nang sirah. Yo, sijine gak wis ngrekoso iki. Loro e gek bobote kaya ngene. Wis gek mlayu Bagong nggih, mun santai mawon karang ya sing jeneng orang iki ora sing. Wah, ngrekoso ge yo. Yo. Aduh. Wis alon-alon mawon. Mengko ketinggalan Kakang Mas, ketinggalan mboten napa-napa. Ndara opo sing awe-awe nen lambeku saking bantere nganti keder Petro. Oh nggih dialonke ngono satriya kok sementen yo awe-awe galon ke mele? Iya alon bae. Allah. Tak madep Rono Petro. Cangkemku kena angin. Keder kabeh. Apa wae sampean lima pan yo anjir madep Rono kok yo. Siap? Iya Petro 150 km/jam.
aku wegah nek carane ngene iki nganggo nabrak ya apa-apa. Iki ora maju-maju. Abot ngarep. Wis kendel teng mriki. Ngrekoso tenan. Sesuk meneh rasah sok aneh. Aku wegah kowe nek kongkonan Petruk. Petruk nduk kapake Kakang Mas. Kulo jak banter niku nun sewu tutuke keder. Bareng kula alonke. Kepleh-kepleh napa nggih? Kepleh-kepleh ndasmu. Karo bendoro kok ngepleh-ngepleh. Adiku ndi? Bagong. Mandap. Ah. Terus mundur. Oh iya. Aku wis nang kene iku. Mundur iki slabot. Iya, iya. Endi, Gong? Semaput. Semaput kok omong. Aku tahu wis semaput omong. Aku harus semaput. Wis biur. Semplung kali ya, Gong. Edan. Kakang Mas opo yai? Dawing Jimanggara Parno ki nen bidal. Sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Wanamarta. Yen to pancen mengko ayu yai digelak lakune monggo kula dherekaken Kakang. Aku bermati. Eh, kenging napa niku, Kang? Roko kenging napa, Ndara? Aku dhewe ora ngerti. Lho niku Kang rokok kenging napa, Ndara? Apa Petruk Kang rokok? Petruk iki pancen. Lek njaluk apa-apa kok bahasane wangun. Wah, Petruk. Nun. Awakku kena kaya ngene iki nek dinggo gelawat. Aku pengen budidaya metu saya kenceng, saya kenceng. Kenapa ya, Gong? Ngerti aku. Gus, apa Metro? Pengendikaning Begawan Anggara Parno dibuktekke. Buktine seranane apa? Lho, oyot Bayura digunakke. Sabet oyot Bayura. Iya, pono kawan. Di wilak kandhani mula aku njaluk kaya jado-ado saka Ubratasena iki dudu wujuding alas nang iki wujuding negara negara Kajiman. Aku wis ketemu dhewe karo nayaka negara Kajiman, malah aku kena daya kemandene ora iso obah nanging tumrap Bratasena. Bangsaning jim kudu kalah karo bangsaning menungso. Aja mundur, ayo digelak lakune berarti. Musik.
Pandhu Tata Gatiwisraya Indriyak Sosoro Maruta Pawana Bono Margono Ong Ong Samirono Lan Parayang Misian Magulingan Limo Ong Patih Sapu Jagat Suwanono ing abiyantaraning sunono wigati apa? Nuwun sewu sinuwun. Dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula mboten katimbalan teka wantun ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Prabu Jim Yudhistira. Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sak mangke wonten titahing ubathara ingkang wujud menungsa ingkang wantun ngrisak telenging Wanamarta. Toto gelar ngrubuhaken werksa tuwendukiri sela ingkang ageng nanging batos ngrisak bebeteng tuwin candi-candi pepasrening projing Wanamarta samangke saged kula lumpuhaken mawi daya kekiyatanipun ingkang abdipun Patih Sapu Jagat Purbawasisa wonten asta paduka kula sumanggaken anggenipun badhe paring Purbawasisa lan paukuman dhateng titah menika sinuwun. Dandun Wacana Yudhistira kakang kuwi Danang Jaya wonten timbalaning adawuh Tripala Dama Granti wonten timbalan Kakang Prabu nggih wonten timbalan Kakang Prabu ana titah ingkang mulang sarak waninrajang marang wewaler iki bumi kamardikaning bangsaning Jim teka ana titah wujuding menungsa ingkang wantun wani ngrusak marang pepasrening negara ing Indraprasta wis umuk nyawane kepingin tinjo marang kayiwanganing Bathara Yama dipati ayo yayi digelak lakune menungsa kudu pinatrapan pidana sak traju sak bobot kelawan keluputan yai. Sanghyang Bathara Indra ingkang Hunyang Madyapada merpeki dhateng jasad kula ya Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti ulun ingkang prapta ngabiyantara ning negara Indraprasta kene kasinggihan sabda pangandika paduka menapa badhe paring pidendan dhateng jasad kula padha kaduk ati kajron penampa yektine praptaning ulun ana ing Wanamarta sayekti mung bakal paring dawuh kelawan jeneng kita Yudhistira miturut itunganing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nggon kita dadi nalindrana ing Wanamarta ya ing Indraprasta dina samengko wis ganep 1000 taun anggen kita dadi makutaning bangsaning Jim mongko sayekti negara Indraprasta iki bakal kababar kamanungsan tegese nggon kita bakal urip ana ing jagat minangka dadi rajaning Jim kaya wis rampung kewajiban kita. Wondene sapa titah pujangkara ingkang bakal nampa kanugrahan wujuding negara ing Indraprasta tanana liya kejaba amung para Pandhawa. Ingkang kapandhegan ya kuwi si Bratasena ingkang miwiti babad Wanamarta. Kita jawani pisan-pisan ngrangsang sarta jawani pisan-pisan nandingi marang kekuwataning para Pandhawa jeriku dadi utusaning adil ingkang sayekti besok bakal mbingkas angkara murka dene apa to sababe para Pandhawa nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab ya mung Pandhawa ingkang wis
nuku kanthi laku prihatin lan topo broto wiwit urip ana ngalam padhang wiwit wujud bocah nganti tekaning dewasa tansah laku prihatin lan topo broto mula undu-unduane ya sak traju sak bobot kelawan ing wis dilakoni dening para Pandhawa. Yudhistira sadilo maneh para Pandhawa bakal prapta ning mapan kene. Kita aja wani pisan-pisan ngembari marang panguasaning para Pandhawa sabab moro gage wengakno permana jati kita. Sawangen sapa ingkang lenggah ana ing singasana adi palengganing Puntadewa Yudhistira. Katriku mulung mangrempak ing wadya kursa kura rek kiri-kiri ong ronanggono gawe gelar ira wang-wang ong Bratasena ana wewujutan ingkang dak pespadake cat karton catora mbok menawa iki bangsaning jim ing mapan wonten telenging wana marta padha karo wujutan sing nalika semana nani bani arwaku wujuding daya kemanden wah sawang cat karton catora nuwun sewu sinuwun dipun tepangaken kula menika pun Yudhistira awon tanpa warni kula ingkang nglenggahi negari ing Indraprastha menika kadang kula sekawan inggih menika pun Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti apa sababe jeneng-jeneng sira nyembah kelawan aku jer nyatane sira kuwi wujuding Nalindra kula nyuwun pangapunten panjenengan jalma wantah utawi titahi ngubathara dene kula bangsaning jim derajatipun inggil menungso tinimbanipun bangsaning jim mila nadyan kula Nalindra kula kedah ngetingalaken unggah-ungguh tuwin tata krami kula dhateng bangsaning titah titahi ngubathara kados jengandika Raden Puntadewa tur malih leres ngendikanipun Sanghyang Bathara Indra teka wonten satu giling jawata ingkang lenggah angemongi dhateng jengandika Raden Puntadewa tanono wonten sanes kejawi namung Sanghyang Bathara Darma pukulun sak mangke kula namung pasrah bongkokan menawi paduka pukulun sak kadang badhe njabel negari Indraprastha kula caosaken tangan kula kekalih namung mugi dadosna ing kawuningan negari ing Indraprastha menika pinirang dados gangsal cacahipun ingkang wonten tengah piyambak menika winastan Praja Ngamarta. Wondene ingkang wonten iring kilen menika winastan kasatriya nunggul pawenang ya ing Jodipati menika papanipun kadang kula pun Dandun Wacana. Ingkang iring ler menika winastan kasatriyan Madukara menika papanipun kadang kula pun Danang Jaya. Ingkang wetan tuwin kidul menika wonten kalih kasatriyan sawu jajar tuwin Bumira Tawu. Menika bapanipun Tripala Dama Granti wonten ingkang tengah menika kedaton ingkang winastan negari Amarta menika papan kula anggen kula lenggah dampar negari Ngamarta Kanjeng Raden Puntadewa mila sak mangke menawi jengandika badhe njabel negari menika dados panguwasipun para Pandhawa kula namung sadermi nglampahi kula titip negari Indraprastha monggo kinarya mukti jengandika sak kadang kula asalipun saking geni badhe wangsul wonten ing geni malih sinuwun.
Kondoro, pun pikantuk kanugrahan wujudipun negari Kendro Prasto ingkang sak mangke biak sampun ical mewujudan negari Kajiman sampun wenteh wujuding praja ingkang wah luar biasa Edi Peni Turyo Indah sedaya mawa sesotya. Yo Kiai Semar ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan kelawan ngersaning Gusti Maha Nasa. Dene para Pandhawa nggone padha laku prihatin wis kaya mengkene kahanane. Syukur. Waduh. Wong ki nek seneng prihatin sak nggon-nggon entuk kanugrahan ya, Tru. Ha iya. Ndara Pandhawa wis ora bakal sobo ngalas meneh. Ora sa bakal sobo papaning para brahmana-brahmana. Pecerabaan kene pindah pertapan kono. Lah iya. Saiki sing entuk negara wis. Seneng dhewe. Aku ya melu bungah to. Heeh. Nang isih mambu ya wis ben. Sutuk gagas ora. Mula kangso engko kuwi. Sadurunge aku metuk kelawan Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Eyang. Luwih dhisik aku tak mapan sawetara. Tilik marang negara Kendro Prasto. Nika panglaos sampeyan Purbawasri wonten asta sampeyan. Monggo Ndara. Iya, Kakang Semar Bratasena Janaka ayo. Pono kawan arep neng kene apa arep nderekke ndaramu mlebu ning negara Kendro Prasto. Ayo wis wancine jam 2 ayo gara-gara sik Pak. Weh aku melu. Rasah. Ora cilaka nek melu terus asli Semar ki ora tau gelem diumpani. Heeh. Ah dhewe gawe lelucon Semar diumpani ngono mesti dijeglongi dhewe. Rasah wis rasah ben golek rombongan dhewe. Kok aku sing gampang-gampang bae. Ora sah sing angel-angel. Pokoke aku melu. Rasah. Engko ki baul. Nek kowe melu, rasah pokoke wis. Aku gareng karo Petruk cukup, ora sah melu-melu. Aku arep titi tunduh gagate ngarang.
ngarang-ngarang jenggolmu melocot. Wis rasa ngarang-ngarang ya elek kowe iki ora. Wis kana minggatno. Kana mer. Ora bandeng watu kowe. Mundur kana engko nek wis rampung tetembangan kowe lagi rene. Saya dalu araras. Abyor sorot lintang kang kumedhap titi sonyo madya ratri lumrang gandaning puspita ong karengyan kudyaniro sang dwijawara mbrengengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarine kembang ong ong ilir-ilir tandure wosu pamundutane pirang-pirang lakon dirampungke mboko siji dirampungke mboko siji. Ha iya. Ora kaya biasane ya. Wah aku getun bengi iki aku ora patek ngerol. Ya kala-kala gong ya ora terus metu terus ora. Ora lemes terus. Ha iya. Mangsane ora ketang iki ora ning ora rombo reng. Ha iya. Ora patek ombo. Iki mapan ana ing negara anyar. Negara anyar Ngendro Prasto. Ngendro Prasto jumlah iki gedhe labuhe ya diparingi bebungah ingkang sak murwat karo labuhane. Kuwi dadi pamecut srana para warga Sardonoarjo saya sengkut gumregut nggone mbangun prana nengkane desa Sardonoarjo. Ha iya. Nembang yo ring, rasa kok kean omong ngomong yo ora patek ado digatekke. Ha iya. Iki piyai semene iki do ngenteni tetembangan kok, Tru. Ha iya. Nembang sing apik, nembang sing kepenak, mumpung isih suasanane isih rada kepenak, tembangane ya diaturke para pepundhen sing sepuh. Penonton wayang ki ora mung enom tok. Ning sepuh ya ana. Ya. Mula ya kudu diaturake. Heeh. Pirang-pirang sing padha isih kepareng lenggah dasare wektune. Malam Minggu, malam yang panjang. Ya. Malam yang asik buat pacaran. Heeh.
pacar baru-baru kenalan, kenalan di dalam Jenderal Sudirman. Rumah saya kok malah dadi lagu. Singkat kata, singkat cerita. Wes, wes, rada di kuwi lagu zaman kuno. Tak nyuwun.